ngono. Adikku wedok iki ya lagi naik daun. Pundi sing adi wedok? Niken no. Oh, lan jenengan Apa masane? Apa? lah nyebute wau kalih Gentari kalih Niken. Lah sing adiku wedok sing ndi? Ayo genah Niken kok ya kok nyepelekke. Nggih. Wah, Piye kowe coba jejer Ken anu sakniki kelas piro to Ken saiki? Sekarang kelas 2 SMA mau kelas 3. Mau kelas 3 SMA. Nggih. Mbak Eka saiki anu semester piro? Anu kuliah. Apa S1 S2? daftar PAUD. Boleh to. Aja ngono S1 S2. Menika menempuh S2. Nah, coba jejer Niken. Sing SMA semono, sing S2 semono. Makanya minum peninggi badan, tumbuh itu ke atas bukan ke samping. Sesuk tekan omah kowe ngombe obat tinggi. Ben modar. Sindene. Ben modar piye ta? Aku teko omah ngombe obat tinggi. Berita viral. Sinden Ki Bayu Aji ngombe rondap. Kok rondap ben dhuwur rungokno Niken. Obat tinggi ya, obat tinggi. Obat tinggi ning kasur iki kon ngombe gak mati aku. Obat penumbuh badan maksudnya. Penumbuh badan kok penumbuh kalsium. Badanku wis tumbuh iki samping. Tapi kan maksimal iki sampeyan. Ngene. Kowe mangan pupuk. Ya lak kandhane. Pupuk napa? Yo urea apa pupuk kandang kok nyatane nek kowe dipupuke saya dhuwur. Ya, oh iya. Dhuwur aku ketemu Tuhan. Iya. Rumangsaku kok nek pancen ora senengi yo wae ana layang. Alah. Ana tak umumke masjid sesuk mbokan. Iya. Mbak Niken. Dalam. Wah, jan alhamdulillah. Saiki saya kondang. Pangestune, Mas. Sing penting hati-hati, saya dhuwur, saya banterangine cahayu. Nggih, Mas. Heeh. Gentari? Dalam Pak Bayu. Wah, kowe iki nek ngono iki ya ora nganti. Nek ora tak bage kok kaya mesake. Ha iya. Nah, kok patung. Ora, aja nesu to. Ya, nek kowe iki ya pancen adikku sing ayu tenan. Kula mbuh trae. Heeh, ya mong siji. Pripun? Besok brengose cukuren sik. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong wow. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong pancen umur sak ngisorku kabeh kok ya. Sing sak dhuwurku ki mung Eka kuwi. Kuwi barakane si Mbah. Barane sinten? Mbahku. Aku mbah canggahmu yo. Terus aku iki barakane budar sini yo. Dhuwure Mbak Dar lho kuwi. Lah, omah dhuwure, Mas. Dari sini mbel sing nyanyi. Kuwi canggahku. Mboten. Sik Mbak Canggah iki Niken ben anu sik. Iki ana sing ngersake Kusuma Wijaya. Nggih, yo. Diaturke sik. Ben diaturke Mbak Niken. Ya. Gentari ning kono anu lugu arep Mbak Tati. Gentari iki bedani karo kanca-kanca kok. Bedani apa? Mumpung nek datang transit menika ibu-ibu dari sini sholat. Iya. Ada yang membersihkan wajah. Terus ada yang bersih-bersih. Ada siap-siap dandan. Iki menjabuti jenggot saniki pun rutin saniki. Benar rutin. Lajeng nikah niku saniki pun. Aku munggah sik brewokan kok dikira aku ki apa. Lho malah sangar. Sangar piye? Tong ngewangi triwi lho. Ora. Oh, wit tri. Mas keroke. Masa kowe ora diduh tri bojomu berjalu lho tri. Bojo berjalu kok pitik. Ayo sing ora gawake boding ayo. Yo, Kusuma Wijaya diaturke sik. Monggo Mbak Niken Salindri. Monggo yo.
Ngono kuwi lho, Kak. Pripun? Nembangi di luar kepala ngono kuwi cakepan ora kok jer tolah-tolete kon kancane ae. Mulane kula nggih sami. Apa? Toleh-toleh ya wis di luar kepala ilang. Yo, nek kok makin diapalke. Kula pun apal nek kadung munggah panggung lali kabeh. Ibu sibuk. Mbah Cagahe sibuk apa nek? Oh, kena ya. Ayo jenenge saiki kuliah kok le. Ha iya. Nggih, ya muga-muga anu apa kuwi jenenge ndak rampung kuliahmu ya, Kak. Amin, pangestunipun. Tentang mlebu SD. Heeh. Mas aku bar kok dhuwur terus mlebu SD. Iya. Anu, Mbak Ayu rene sik, Mbak Ayu rene. Ayo rene. Ayo rene. Malik pelok aku tak nyuwun bajing loncat. Engko gen dibeksani Mbak Ayu karo Mbak Niken karo Gentari boko siji. Nah, karo Eka. Ayo. Iya ya, wis tak tenang wis. Iya. Ayo. Aku kanggo iki. Yo. Melu joget ya. Intro Cantrik. Ayo saka Saron iku sing tetembangan Mbak Suci sik. Mangga. Iya, Cak, diaturke bajing loncat. Kaya ngapa? Mangga ayo. Diaturke. Mangga yuk. Suci ya. Genduk nih kan? Iya, jadi. Anu, mangga Mbak Suci. Ayo. Yang kena bajing loncat, bajing loncat.
jogetmu. Apik tenan jogetmu. Nggih, manuk kula belajar kalih Gentari jogetan loncat niku mah. Kula bajing loncat kok bajing loncat lek sing ngajari Niken. Terus lek sing ngajari Gentari yo loncat. Beda nek aku lek ngajari. Ngajari lek mudhun kudu ndase sik. Ndasmu dhewe kuwi. Mas yo aku cilik aku kakakmu. Das. Kakak iku dune sak dhuwurku. Lah nek aku kowe gor sak kelekku ngene. Lah aku yo ning dhuwurmu. Endi? Ah, ndase kanggo rek. Anak Mbak Tatin ngono. Iya kok. Aja kicat-kicat ayo. Nggih, Mbak Niken meleren sik. Ayo, saiki Lintang Asmara, Mbak Tatin. Ayo. Tak duetke karo sing dedeke padha. Sinten? Rinto, harap. Ayo. Ayo sing nyiter, ayo. Ayo, monggo kene Pak Rinto, kene. Ayo. Pak Rinto jemeneng kinurmatan sampak kowe. Ah, gayane ngedoh. Adate anggere langsung nyedak lho adate ora sapa kewuh to. Kayak ono mek awas. Ya. Kak, kowe jajare Pak Rinto kono. Ah. Ya, Kon niki. Anu dirangkul pundake Pak Rinto. Wah. Jenengane lho. Dah ngono. Ya. Masa arep pasangan arep ngangkul dak menek. Kaya wit dirambati tekek ya. Mbak Tatin. Iji. Kok kocek to? Kok terus karo guyu. Nganu ha niki iki jane. Niki mbok luwih gedhe enten mboten. Gak iki isuk malah mengkeret kok. Ojen bener jane biasane nek wonge gedhe iki malah cilik ya. Apane? Anu kupinge. Kupinge. Anu jempole ya. Manggandeng Pak Tatin, manggandeng Pak Tatin. Sing Mas digandeng. Bayu Ngapa? belum tahu dia. Gayane disubari Pak Tatin disubari. Apanya yang belum tahu? Jempolannya dong. Makanya ini kita berduet, aku biar nanti bisa melihat jempolmu ya. Oke. Delok jempole. Iki jempol gendruwo. Lek tak sak tangan jempol kabeh. Ayo dibawani sik Pak tuh. Ayo. Kiraku kowe tan citra. Ayo. Ngetke Mbak Tatin dulu kok koyo. Ya, wong sakmene gedene kok ya dinggorke lho. Kiraku kowe tan citra. Ku jare gandrung apa adan kok. Wah. Tangan iki yo nyekel apa. Mboten tahu gandrung Mas. Ya mulane saiki dicoba to, saiki coba. Aslinya sumbare belum tahu dia. Lah bab gandrung niku dereng natene langsung tes ngoten. Langsung tes apa? Tes mati? Tes apa? Ya aja lah. Sing fokus karo Mbak Tatin. Iya, kalau duet itu muka sama muka harus bertatapan. Nah, di wajahnya tatapnya Iya, Mbak Tatin. Nek karo panjenengan cek rada nyambung, Mbak. Lah piye? Wajah karo wajah. Heeh. Lah kene. Ya. Wajah karo Unyeng-unyeng. Ayo coba. Kiraku kowe tan citra. Cek tak aku ngepaske mripate iki jane madhepe ngendi ngono. grogi, Mbak. Iki kok diceklit terus ya napane to jane. Jane ngomah jane ya sakmene lho jane. Allah. Ayah. Masa ya padha ngomah to. Lemune niku lho, Mbak. Nggih, maksudnya. mesti kan ya ono bedane. Muga-muga bojoku ora nonton. Lah ngapa? Nek jenenge Nonton ya ora apa-apa, Iya, santai seniman- saja. Seniman itu harus profesional. Nggih. Oh, nggih no. Wayahe Nek kene iki wis ora karo mbok bojo. Nggih, Ah, betul. iya. Ya ta? Cocok. Ah iya. Ora usah wedi, Pak. Mas ya bojomu gedhi keker, lemu kimplah-kimplah sikile papat kuwi. Ora usah wedi. Oh, sapi kuwi. Sikile papat. Ayo. Marko suwe angel ni Rawani ngematke meng lirik ngene njuk balik rono rene njuk rono meneh. nek gelungan wani ngene nek lah Cuk maksudnya gelem karo iki nek tok.
Wah niku suami Suleka kok Mbak Tati niku. Piye? Suami apa? Kok saged? Ah iya no nek ning omah iki waduh sing putri mengkarek lenggah wah Pak Rito ki jan isah-isah ngepel. Oh, nyapu. Wah, ya nyapu. Iya, dadak bengek ya, Mas. Ah nggih, kancane oke. Contohnya. Heeh. Ora live. Heeh. Yo. Tur sing garbeni gak sing wedok kok. Ngopo tok? Tak kleru ngisor engko. Kalau wong garbeni. Kuwi menteng wis tukul bledug ya. Iki pomong garbeni, aku iso menebakke anak lanang wedok. Lah piye? Tenang to, Kak. Oh. Babasan. Layang kilawa ruta. Suarane apik, wayangane apik, putrane pengarang lagu. Wah, jane lho. Ya ping tekon rada elek. Aja ngaku. Aja ngaku. Ya sesuk tekane meruput. Iya. Ambal-ambal angen teni. Mang candhak ora apa-apa Pak Tati. Kula wedi. Lha napa saestu? Yang sing dicandak sing endi? Lah iki mawon. Kene lho, nyandaki pentile ning kene iki. Ana pentile bareng. Mbok cabut. Ya carane ngene. Suwe. Tak foto tak kirim wong omah. Betul napa saestu. Nek nyonyah kula niku santai kok, Mas. Oh nggih. Malah ngakon nek griya niku kok. Kuwi anu kaya kanca-kanca kae ngoten niku. Ora kanca ki ngopo wong kanca-kanca ra ngopo-ngopo kok. Wis sosok wonten lho jenengan ki ya. Oh. Ya tak sama kok kancane. Ora setel jenengan ki. Kancane alim-alim kok. Ayo. Wes. Men, anu ngamu. Jenenge Men to, Men. Boten jenenge Ahmad Ngatimin ngono. Ngono nek sing nyanyi Mbak Tatin kalemu bagus caper kowe. Iya. Bareng ora. Wis suwe angen teni Kok tetep ra dimatke lho aku. rasaku hangantu. Kematke iki mukane jangan yang lain-lain. Ya bukan no. Oh. Kok sih kaya Wis iki lho. dimatke kok liyah-liyane. Hantu. Perkenalan dulu ya. Nggih, siap. Iya, sesuk nek kerep ketemu ki cek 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 cek. Jane kerep ketemu, Mbak. Nggih napa? Nggih, ning tenan lho. Dalam angan-angan. Ah, mboten. Sosok kula derek sinten ngetos Pak Tatin bintang tamu ngoten niku. Oh, jin apa? Nggih. Kula berarti sing lali kula. Nggih. Oh, berarti. Malah kula ireng dadi lali. Sampeyan pokoke anggere nek krawitan kok metu kok pondokan dituntun ya Pak Rito niku, Pak. Dadi mang titene. Sakit. Ayo. Wis suwe tak enteni rasaku hangantu hantu. Wah, Karo megol barang. Mas kula sohlos ya, Mas. Iya. Suarane maksudnya. Iya, iya. Karo megol aku melu megol ngene. Coba balik nih. Nyetrem. Hantu. Ora megol kok nang aku megol kok. Nah ngono kok. Alah, wis Mas. Aku katut. Pijar krungu semaya eling yen tak enteni kledang-kledang lakae bocahe teko. Pon Mas, pon. Uruk ampun piye kok. Ampun. Kok terus.
Ojo lagune wae urung kok. Lah iya, masa guru sedilit empun. Ya sing suwe no. Ra sembodo karo gedene. Lah iya. Kaya kanyang-kanyang ayo. Ayo. Tindakan para. Bawani mboten. Wis. Oh, wis. Meneh, jaluk meneh. Oh, sami jani pancen. Kon duet karo Mbak Tatino ketok ora semangat njaluk organ tari pe. Ketoke masuk karo kowe. Aja malah panco. Masih wonten rale ngono lho, Mas. Ral. Oh, ya. Ya oke. Ayo. Lho, ya Mas. Ayo. Tintingan sik. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susajra. Sik, Up. Senine keduren ya. Piye? Wong ayu ge sebentar iku, Mas. Oh ya. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batinku. Bapak. Wong kakus. Sik. Hop, lasangan ora lah wae. Mosok wong kakus padake. Penyanyi kok mutung iki piye? Lah niku wong kakus ngoten kok. Boten. Kleru. Kakus iki kakung sing bagus. Nah iya. Oh ya. Kang Mas wong bagus disingkat dadi kakus. Oke. Yo tikus bedone. Ya Mas Nanda, anu saya sungai Mas. Balani. Rasida. Ayo. Wajahnya kayak primus. Ya. Priam kasetan. Noneno. Ya Pak Tuh. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batinku. Wong bagus antep narasa atimu tresnaku. Tulus jroning aku. Ngomong terus kalih ngomong Mbak Tati. Lah niku merem kok. Lah kula ditinggal mereme. Iki jenenge menghayati. Ya Mak Hayati gak usah merem. Kuwi kadek ya merem lho ya merem. Tuman wis ora. Kok ngising-ngising ketrah. Menghayati, Bos. Yo, lintakan Dos. Mawa, yuk. Duet Totin, ayo Rinto Tati. Ayo. Siangan toro ratri mong eling mangising ati tresnaku tansah duweni marang Satya Sulaksmi. Susah jroning batinku. Bagus antep narasa atimu tresnaku. Oh. Tulus
sekara susakura bakal sirna Abayu. Para rapi mong ngani ati setiaku tansah duweni marang sang Yasulaksi tresna kukinarya tanda susah joling patenku antep narasa atimu tresnaku tulus ning kalbu seladan karo banyu sekara tresnaku bakal sirna senajan nyawa otak sakaraga wis tresna tapi bisa yen wis tresna ora bisa dipisah. Makasih Mbak Tati. Terima kasih. sama-sama. Wis tangannya ora wiso iki Gus. Pun Bos. Nggih, Mbak Tati lenggah, yo gerajakan sik. Niki disuwun kalih Pak Jun, aku tak nyuwun nduk niken. Monggo gerajakan karo si Gentari. Monggo, yo. Diaturke, Cok, gerajakan. Monggo, yo. Gerajakan. Monggo, yo. Bengi sing tau
Matur nuwun, sik Mbak Nika ning kono gentari lenggah kene. Mbak Eka uga-uga teng Bali lenggah kene. Yo, iki terakhir wonten sing ngersake ayang-ayang. Ayo diaturke sik. Monggo Mbak Niken, Mbak Tatin, si Dini karo Mbak Ayu. Monggo, ayo. Iya diaturke ya ayang-ayang. Monggo menika kula kintunaken dhateng panjenenganipun Bapak Bayitno saking Bulurejo Ngaringan. Oh nggih, siap.